SMP jiwa hati kali sing nada busana biro sutra manca warna kumitelan bekasana oke ane mayang ya jan nyenengke ya jan nyenengke tenan mayang kara campur sari bedaan sing kiwa apa sing tengen lho piye to lek munduting iki lek munduting kok sing permono sithik diwunting kiwa apa tengen duting tengah lho ya ya kan yang sopan itu menunduk oh ya kamu menunduk emang menunduk toh bukan mendongak gini oh gak ngono minta uang gak ngono maksudnya jenengan kan tak dangu mic-nya yang kanan apa yang kiri terus jenengan ngene ngono terus sebenarnya kok langsung jujuk ngono lho maksud kuking kok lek sampai mic-nya ngeground storing oh ya anu masane kok iki mau Mbak sapa kuwi Mbak Putri Mbak Anit sudah menyanyikan 2 tembang lagu sampean ya 2 tembang lagu kita seprapat ya 2 to ya iso seprapat ya enak to nyanyi seprapat iki lho sak desktop rumangsaku kok kita kan kembar to ini kembar apa? Kembar apa? Kaya jambe siniji. Jambe siniga. Asli kita iki kembar berjuang. Kembar kemayangan. Kembar. Kok ini iso? Mbak Nandasari. Aku ki sakjane duduh Hani Kusuma. Sopo jenenge? Iki Nandasari, aku ki sakjane ya Nandasaru. Jadi ini yang sari aku sarung. Kok iso Nandasaru lho. Saru ki barang sing ora patek prayoga lho anuhan. Iki mau minangkane pamundhutane Bapak Susilo. Ana lagune mau bakang simak simak. Biasanya Mbak Niken ya Mbak Niken. Spesialisnya Mbak Niken ini. Oh, sapa? Biasanya sapa kan? Iki. Oh, Ani. Emang iki wis muni ngene bokong sama kok cuma nyanyok. Cuma nyanyi aku jauh. Aku nyanyi bokong sama kok badannya iki aku ora ono kuwi to nikan aku nyanyi sama tenan. Kowe lek muni rok ngene ya lu men karo mantan kowe. Heeh. Bisa pas suara. Viral sih ya. Jangan tinggi-tinggi kakak. So
linggo kok susu. Thank you very much. Mister Bule. Mr. Bule, we are singing. Good night. Can you singing? Eh, Sing a song and dancing with me? so singing. Can you maringi duit? Yeah. Mr. Kok iso? Bule, Kok iso can you I maringi? want your money. Your Hey, hey, hey. money duit. Money. Money. I want Well, your